Aku kate cerita rek. Aku ndek kene kate cerita. Winginane iku ono koncoku sing apa nek ngarani moro-moro ngabari aku video call. Moro-moro video call tapi niate arek api. Pernyataan pertama sing dikeluarkan oleh arek iku dhek care, dhek perhatian ambek konten-kontenku. Jadi kurang lebih kalimatnya kayak gini. Awakmu gak wedi ta nggak konten-konten politik ngono iku. Yang mana pada saat itu aku wis nulis skrip topik sing kate tak bahas iku kebetulan PT IMIP nang Morowali yang merugikan apa eh, negara lah ya. Mungkin beritanya wis akeh. Sebelum ono berita Sumatera, sebelum ono berita banjir, kan sempet naik tuh PT IMIP. Nah, itu sing kate tak angkat. Isu nih tak dadekno konten. Tapi pikir-pikir mana koncoku betul juga. Kamu gak wedi ya, saiki kan ono penyadapan. Kamu gak wedi lah. Tak warah, ya lha apa wedi? Emang betul ono penyadapan, tapi mungkin menurutku penjelasannya areke sik mentah. Jadi tak elaborasi. Karena sik mentah, jadi perlu dielaborasi. Kebetulan aku juga anak hukum, tapi jujur rasa ketakutan. Kenapa? Karena sesimpel aku guru merdeka, Pak. Karir sik gurung jelas. Ekonomi yo sik gak sebanter iku. Jadi nek misal aku ono apa-apa ya mikir. Nah, teko kono iku aku mau mikir, wah, apa aku ganti banting setir aja ya? Konten-konten mangan aja. Konten-konten mangan gak mikir, mek bondo tuku gak mikir, tinggal upload, tag video, upload ngono tok. Gak nulis skrip, gak retake. Tak pikir-pikir enak juga. Betul juga apa sing dikatakan temanku. Ono wedine juga, jujur aku ya wedi rek. Tapi apa maneh? Aku seneng ya nang politik ya. Member-member ngono iku seneng. Mungkin aku insya Allah kate konsisten eh konten-konten mangan wae lah. Gak perlu politik-politik. Cuman apa? Sekedar nyimak, mantau untuk bahas isu-isu politik koyo aneh lah. Ono rasa wedi. Aku ate running YouTube rek. Iki proses kate running YouTube, tolong subscribe yo. Konten-konten mukbang ae lah, gak mikir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Kalau yang angle sing pas. Bismillah lah, gak ngurus sih. Gak ngurusi wong. Jadi diri sendiri, fokus konten, upload YouTube,
TikTok. Bismillahirrahmanirrahim. Kebetulan mangan kuake dan gak mikir juga ngupload YouTube iki. Sorry, nggak konten mangan iki. Tinggal upload. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Mangan sik lur. Setiap mangan 2 bungkus ya. Gak iso sak bungkusan gak iso apa. Terong bungkus.
Biasanya ayamnya halus ya, ini atus ya, cuk ada seret. Yang boleh banyak cuk.
Berarti gak lembut, atos. Tak lur.